kok lelangan mobil. Lah nggih kok tumben telepon panjenengan. Lah ya iki mau apa titip ngirim duit lho iso ora. Panjenengan titip priwen maksudnya? Mate aku pengen ngirim duit bojoku. Nah, ATM sabukune ketok tak gowo ngono lho. Walah. Aku pikirku nek iso pe tak kirim nang sampean kok sesuk ben dicukup bojoku ngono lho maksudnya. Lah bojone panjenengan teng pundi? Iki nang Trenggalek. Trenggaleke pundi? Nang gone ibu misanane kok. Napa? Nek abu. Nang gone misanane ya nek. Misanan ki napa? Ngono. Yo kok sepupune ngono. Oh alah, teng apa kok mboten teng anune mawon? Misanane mawon. Ora duwe nek duwe lah yo ora ngebel sampean aku kok. Lah kula napa nggih kagungan. Ya mestine duwe to, masuk bisnisan mbak aku kok ngono ora duwe. Lek napa? Masuk di bisnisan ra duwe rekening yo. Aneh. Olah ora nek gak olah yo gak apa-apa. Mboten lho. Niki kok tumben napa? Apa wengi-wengi, Pak? Lah iki mangkae aku iki mumpung nang kota sesuk kan nggone lelangan kan rada nang pedalaman, ngene sawit-sawitan gak iso ngirim ngono lho maksud iki. Ikut lelangan napa Pak niku, Pak? Mobil. Napa anune platforme? Ikut lelangan apa? Teng Kalimantan. Sampun PT Tama. Eh? PT Tama. Nitip ama apa? Nek iso pikirku jaluk nomor rekening tak kirim saiki ngono. Kinten-kinten berapa, Pak? Apa nih? Ngirimi. Paling 12.000 tok. 12.000. Nggih apa lho, Pak? Oke men. Akeh men nggih apa? Aku gak ngerti bojoku njaluk kiriman nek mono. Yo engko sampean tak tambahi le. 200 300 ganti rugi nih bensin. Ya apa kok bensin barang iki? Yo nek oleh nek gak oleh yo gak apa-apa. Ora lho, aku iki mek tumbenan ae. Wong wis suwe ora hubungi kok hubungi ngono lho. Lah iya iki nek penting nek penting masa aku ngubungi. Ya wis nek oleh ane sampean WA no nomor nek gak iso ya wis gak apa. Aku ora njaluk kiriman lho, aku pengen ngirim. Untuk kuatir kecuali aku njaluk kiriman ngono baru sampean curiga. Ora. Aku pengirim kayak rekening sing kosong nek kuatir aja sing gak enak isine. Heeh. Ora curiga piye wong yo iki sapa aku yo ora ngerti ya to. Sampeyan sapa to?